mau piring. Jika ada keluhan mata, jangan lupa periksa mata ke klinik mata EDC. Lakukan pemeriksaan mata rutin setiap 6 bulan hingga 1 tahun sekali. Klinik mata EDC, solusi mata sehat. Mantap. Apa Pak mobilnya Pak? Digantung ini kenapa ini mobilnya digantung? Asep. Asep. Cuil. Cuil. Kanan. Pancen yo ngono wong dolanane, Mas. Aku mengan sisuk, Bang. Kabeh oleh giliran. Oleh jatah dhewe-dhewe, Pak. Oh, karo Gusti Allah nek lek wong didem yo duwe bagianmu wis pira. Bagianku titik ae ngono. Kowe ada kuwi cepet ada mau piring. Baru saja mau main aman iki memang pes. Ini aman sekali saja nih. Oh, ya wis saya yang ngono ya wis. Kudune kaya iki original ngono, peh. Ya kuwi saya aku dilebok es. Lah iya. Piye iki? Pempet enak. Ora enek kok. Aku ya ora turu biangkare sapa? Kae. Wes. Yo Balik. Iwo. Kena bane iki. Are.
Anda punya keluhan mata? Screenshot layar ini. Ayo rutin periksa mata ke Klinik Mata EDC setiap 6 bulan sampai 1 tahun sekali. Klinik Mata EDC, solusi mata sehat. Dia langsung dur. Oh, ada dur tadi. Ini dilap no, hei. Ini dilap bisa. Ini mau nggak dilap no? Gulung terus. Terus jalan terus.
Ngono ya. Oke, baik. Kok nang pom bingung. Ceritane ngono, sing duwe motor iki pengin mobil iku iso ngentut ireng. Ya. Cupi gerak. Ana bakul watu kok. Belalang. Ya no. Ngono. Bakul watu soalnya. Apa ijo langgen? Dolan, jajan, jagongan, ke Taman Sari Jogoloyo aja. Kangkang isih, Bo. Terus dikang ini, Bo. Kangkang, Bo. Kangkang, Bo. Kangkang terus, kangkang. Kangkang, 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 kangkang.